Salam tentrem rahayu, kanca-kancaku. Dikenalke ya, aku Vena. Umurku 11 tahun. Aku murid sekolah minggu ing GKJ Salatiga Utara. Aku arep cerita bab Saulus meratobat. Kang senirat in lelakone para rasul songo ayat 1 tekan 18. Ceritane mengkene. Saulus iku wong Farisi. Salah sawijining wong kang soleh. Miturut Saulus, sapa wae kang percaya marang Gusti Yesus kuwi padha wae karo nyebarake dosa lan pantes kinonjoro kepara nampa paukaman pati. Kanthi nggawa layang saka panguwasa Imam Agung, Saulus lunga menyang ing Damsik. Ing kono, Saulus arep nyekeli wong-wong sing dadi pandere Gusti Yesus. Sajroning lakune, dumadakan ana cahya kang tumorot saka langit. Saulus kaget lan tiba. Banjur ana swara mengkene. Saulus, Saulus, kena apa kowe kok tumindak kejem marang aku? Saulus mangsuli. Paduka menika sinten Gusti? Pangandikane Gusti. Aku Yesus sing mbok piloro kae. Saulus, kowe lunga menyang ing Damsik. Ing kono, kowe bakal ngerti apa sing kudu mbok lakoni. Saulus tangi mak jenggiret. Nanging Saulus dadi wuta, ora weruh apa-apa. Saulus banjur didawuhi menyang ing Damsik. Ing kono, Saulus anggone ngenteni telung dina. Dheweke ora bisa ndeleng, ora mangan, lan ora ngombe. Gusti Yesus ngetingal marang Ananias, salah sawijining pandhereke Gusti Yesus ing Damsik. Gusti Yesus paring dawuh marang Ananias, tilik Saulus lan dongano supaya bisa weruh maneh. Ananias ragu-ragu, awit yen Saulus iku wong arep sing nyekali para pandhereke Gusti Yesus, kok didawuhi ndongake? Awit Gusti Yesus sing ngandika, Ananias banjur nemoni Saulus. Ndongake mengkene. Yesus paring dawuh supaya kowe bisa weruh maneh lan kaluberan Roh Suci. Sanalika iku uga Saulus mari bisa weruh maneh. Banjur dheweke dibaptis dening Ananias lan dadi pandhereke Gusti Yesus kang setya tuhu. Iki mau ceritane tentang bab Saulus meratobat. Kang mulane bukane Saulus ngoyak-ngoyak wong sing dadi pandhereke Gusti Yesus arep dipateni, nanging saiki Saulus meratobat lan dadi pandhereke Gusti Yesus kang setya tuhu. Semene ya lur ceritaku, matur nuwun Gusti berkahi.